biasa ninggone panggane. Sing was podo ojo kelaten sembrono, salah ngomong bisa diciduk polisi. Gomongo jajan wonten mriki, lenggah angkring seko kucing karo ngopi. Mau opening aku ran joget. Menikmati trinil joget. Rasah mek wong joget ta wong turue mbahnya kok menikmati yo. Menikmati dari segi apanya tuh aku enggak tahu imajinasinya Mbah Kunyu tuh. Loh. Jenenge unpredictable. Apa? Ora usah diprediksi. Kesenangan itu sangat visioner. Visioner. Jadi ngene iki mon delok wah bocah enom joget jinglak-jingli iki wong tuwa iki bahagia. Nek nek kok nek ora sadar, nek sajane lho iki aku bloko. Iku blak-blakan kertu. Trinil, kuwi ngefan karo aku. Iso. Biyen style awal, dia tampil selalu modis. Tapi beberapa terakhir apa sing padha? Apa? Lepemu. Serempang. Lah, lah. Lho aku kira orang ngene lho, ora apa, ora ngegombal. Ning faktanya ternyata dari hati yang terdalam, dek iki ngoven. Apa-apa kudu padha. Apa ya nek ngene iki jo nek padha apa ya ngoven. Apa mamat apa ya ngoven ro adik koyo ngene padha. Lho, karena mereka saling mencinta. Iya loro iki. Masalah iki kok ora. Ning nek iki kan mergo padha ya wong. Wis simbah karo putune. Simbah karo Simbah karo putu rak sing nyebut kowe. Nang kok ndelok cele nyawang kaya ngopo? Nyawang, nyawang opo nek sing arep mireki? Ya kaya Mas Wadi. Wes biar. Kok pesok nek kowe iki. Ora ngono to iki. Kaya Mas Wadi ngono. Lho, ya dudu aku lho iki. Aku ki soalnya mbuh. Aku semakin tua itu semakin banyak dikagumi wong. Ora mbah aku. Santene santene opo? Tidak mau terjerumus dalam penangkaran buaya, Pak. aku kok men mek ngurmati jenengan. Kok men? Kowe ora usah terjerumus dalam penangkaran buaya. Cukup jadi sajian buaya. Apa ora ngerti? Aku nang kene dhek joget, aku mung memperhatikan. Kowe ora ngerti Norgut? Nggih. Norgut begitu musik pembuka sing didelok layar. Begitu koordinator pemain Norgut tak kurang. Yes. Rasa bangga dan antusiasme ini kok loh, memastikan jenenge iki ditulis. Begitu ngono iki begitu sane koordinator pemain Norgut tak kurang lagi wani madhep rene iki. Nek ngasih ra ono protes dhewe. Iki dikon kebahagiaan kita. Watak kumlase kok. Bahagia. Orang neng ayo kiki bahagia kape. Wajahmu kok nyermumu. Kaya pace sing wis matem-matem. Halo Caca iki ya uri kok bae ya ninggal aku wingi pas adek iki pawe joget melu. Heeh. Saiki karawitan ya dinyangi saiki somen ya sedina dhewe. Dadi kok ora wedi mau piye nek kuburan kowe kebak blatung. Lho, kok iso? Ha kape-kape dipek dhewe lho. Lho, durung. Durung kowe kedok WC. Sedot WC kok ngloro iki nandangi. Apa-apa menyang. Menyang iki. Sing penting melu. Wah. Kok yang ngerteni nek koncone iki lagi susah ngono lho. Ora susah iki ngopo? Kowe iki kan ning kene iki karo aku wis ora ana balung rine istilahnya. Heeh. Apa ora ana balung? Ora ana balung rine tegese wis kabeh ngono. Melebur. Ngono lho. Nek ana perkara iki diceritake karo sing tuwa. Ya yo, Mbah. Aku jane iki probleme yo karo bapakku.
Karo lek selenco. Ngopo? Ala wong aku ku njaluk duit nggo mbayar STNK kuwi lho. Oh, perpanjangan STNK. Perpanjangan STNK ra di WI. Heeh. Lah kok malah wis ganti jol HP anyar, Mbah. Bayangno. Lah ya dadi anak ya yo loro-loro ta aku, Mbah. Kowe iki bersyukur bapakmu mung njol HP, nek jol bojo piye? Ya nek ana sing gelem ra apa-apa malah karuan sik ngopeni bojone. Lah piye-piye kabeh sik ngopeni aku lho, Mbah. Lho, hebat lho kowe. Ngopeni bapakmu sak mbokmu kualon. Nek ora kowe ra ono lho iki ya. Oh iya, ngopeni ngopeni papat besok kota Arkadin lho. Salah. Das kacamatamu salah. Papat kuwi ngopeni aku kabeh. Jangan nanti rugi ya aku nih. Oh, kan ini biar matematika SMP-SMA aku melebu olimpiade. Dukun mungkin yang ngerti ya, Mbah? Kok bisa... Gila lah. Oh, sama. Orang, ini takkan dukun mengharap melet aku. Ya, kok ya. Orang, ini lho, tegesekan lho. Nek, bapakmu berbuat kaya ngono. Kan kowe ini sebagai anak, mau bapakmu ya manggone ada sekolah kowe. Neng Solo Tiga, jadi saya lagi neng ini. Ya, surah apa-apa. Ntar gue tak tundongan mulai nang Solo Tiga. Aku kan sebagai anak tuh gak tegel ya toh guys. Namanya gak tegel? Gak tegel. Gak tegel. Namanya surganya anak kiona nang gone wong tua. Tak open ya. Nenek malah soalnya ganti HP hanya tak jalui duit lera metu lho Mbah. Guys gini. Wah tidak dari toh gini, Mbah. Guys gini. Kuih mengko sing andani bapakmu aku. Kandanane. Mbok menawa bapakmu kuwi dijak toto jalma cara menungso pancen ra iso. Cara cara apa? Ae sembuh engko. Ya wis engko mangan aku titip bapakku ya. Ya, engko bapakmu lere-lere tak kandanane kuwi tenang. Ya, nek ngono aku tak marani Mas Piro sik. Ya. Kok kandanane bapakmu. Ya, kuwi diapalke engko soal kowe ngendengke to. Leru engko ngendengke kowe. Aku melu tratapan e. Wis ketaman wong loro. Penyakit iki. Wis terus iki. Samune penyakit iki opo, Mbak? Iki mau trinil bar tul kesah. Perkara bapakne, perkara Lik Slenco. Lik Slenco dhewe iki wis masalah. Kok aku jenenge gitu aku ya masalah. Lah wong aku ki sadar nek tukang gawe masalah, Mbak. Ngerti iki. Oh, ternyata pengaruhi sing ngancani ning paket pertama. Oh, ayo. Mau segmen pertama ora angkat to? Ora angkat. Iki wis angkat iki. Lumayan lho iki. Heeh. Sakjane iku ora ana bedane, Mbah. Lek ora aman. Ora aman. Ora ana bedane kok ora aman. Wong sing nulis rahasia sakjane saiki aku. Pengatur lakune aku. Ora ana bedane piye? Lah wong cetak kono ngakoni penulis naskah karo pengatur lagu kok takon aku lho. Ya ngerti to. Sing bodho sapa? Lah iki tunggalane. Wis cetok nek bodho kok takon. Takane sing jenenge penulis naskah. Iki kadang-kadang sok gawe formulasi berbeda-beda. Lah iki lho kita bangen nek cerdas to. Terus wis men tekan kono kuwi dong. Lah aku ki butuh ngerti nyamune bacute. Ngene lho, iki mau nyang disambaki trinil. Rene kowe. Kucuk bau. Kae lho kucuk bau. Rene, Lek Slenco. Wong sing dikonrono aku kok cilintikan. Seneng. Ora ngerti to. Jase iki mbiyen ketika mbiyen dadi lurah dinggo. Saiki ora wis pensiun dinggo angkringan. Ora sah. Iki mau aku disambati anakmu. Karmu iki piye to? Aku kuwi duwe duwe. Tak nggo tuku HP. Iki lho. Anakmu njaluk duit nggo perpanjangan STNK ora dikaei kok sam dadi kowe iki ganti HP iki piye? Aku iki sakjane durung bisa nganyar ning karo Mas Bedol diajak jek kon tuku. Lah cetha to. Iki jenenge jujur. Berarti tak simpulkan antarane jujur karo bodho ki tipis. Sakjane ngene lho. Nek jujur karo bodho ki kowe ngarani tipis-tipis. Nah aku malah padha plek lho. Berarti sing kene sing kene bodho, sing kene jujur.
apa sing kene jujur karena bodoh? Atau gantung japuane oh, nek pas kene bodoh aku mesti jujur. Wes, berarti kesimpulane kowe wong loro ki wong bodoh. Ngene. Ngene lho nek awak dhewe ki ra berjodoh to. Nek ngomong ki sing akur, aku tak terima sih. Ora mung adu-adu to iki mau nek sing ojo-ojo ya aku to. Aku mongko aku ra menyekon to. Lah iya, lakone kula. Wes ngene ya. Iki aku mung wong tuwa. Ora ngene, Mbah. Aku ngelingke. Nek selencok kuwi duwe tanggung jawab, anake butuh duit. Jur saiki arep njaluk perpanjang lisensine semanggo borong. Kuwi rembukan kowe wong bodho kuwi durung rembukan meneh. Wong bodho arep jujur kuwi, kuwi rembukan aku mung ngelingke. Ning semuanya monggo wae. Wis silakan dirembuk dhewe. Sing Mbah aku sing bodho apa sing jujur e, Mbah? Padha. Piye-piye karemu piye? Ah dadi ra penak ta aku. Ora penak karo sapa? Ya karo Mbah Kenya bareng ya dadi omongan kok tekan pedukuhan nangkringan. Alah wis kecil. Gampang sing penting karepmu duwe HP keturutan ya ta. Wes saiki nek ora duwe HP kuwi arep komunikasi karo anakmu piye? Lho kowe arep telepon ya ora iso. Anakku bapak bapak wong kuwi ngenehi duit anak iki aku ora iso meneh. Wis ngene wae Mas Kito, iki didol murah iki kok. Ora sah didol. Nek meng butuh duit tak goleke cara. Kowe tetep diamin. Sasat gowo gede